Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat surah. Fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dzikra fiha al-qital. Wa dzikra fiha al-qital ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazaral maghshiyyi 'alayhim min al-maut. Fa aula lakum ta'atu wa qawlum ma'ruf. Wa yaqulu lan ngendikan to dawuh to matur sapa alladhina amanu. Sapa ngomong sing iman. Iman dek kaji nabi orang kepengen nabi ku didolimi terus orang no perlawanan apa didolimi terus orang no apa perlawanan. Tolakkan kerana gula ilin jihad maring jihad. Laula nuzilat surah boh yau ten turono boh suratan surat. Ehalla nuzilat boh yau ten turono boh suratan surat. Fiha kan ikut tentang dalam surat dikul jihad itu dia nyebut perang atau nyebut berjuang. Ya kula sukani asbabin nuzul ya. Nabi itu kan lama sekali didzalimi, tapi belum dapat izin membalas. Paham ya? Nah, tentu orang-orang yang sangat mencintai Nabi kepengen ada izin Nabi itu boleh membalas. Boleh membalas. Membalas. Nah. Yang usul begitu itu mesti imannya kuat. Mereka ora kepengen Nabi itu didzalimi terus tanpa ada perlawanan. Nah, tentu setelah surat itu nyata-nyata turun harus jihad. Terus ketok asline ndi sing ngomongnya mau tenanan bebasah. Jadi terus ketoro. Kiai kudu dipikir, bareng urunan yo mikir. Jadi wong mbek kiai kudu ngalah, bareng rebutan wong ayu mau. Ya pokoke kabeh nek dibuktekno mikir. Ya wis ngono kok angel temen. Asli ketok asli. Ya, kowe seneng maca takbir atau seneng suara ape? Ayo jawab jujur. Seneng tasbih, nek seneng tasbih suara apapun seneng. Dong ya. Wes terus maca. Kowe seneng maca tasbih atau seneng suara ape? Tasbih. Berarti suara apapun seneng. Tapi nek seneng suara ape, gresik maca, lho kok ngene. Clear ya? Pinter dhewe. Sosial pinter. Begale nek kae sunah rasul, wis nek kae cek ayu tambah gaduh. Ya kula baleni malih kersane mengke sampean ora dadi ekstremis tapi ora dadi wong sing lemah. Sampeyan lagi supaya Anda tidak jadi orang ekstremis juga enggak jadi orang yang lemah. Andai kan dulu kita dijajah Jepang, dijajah Belanda. Kemudian instruksi guru-guru kita enggak boleh melawan kayak apa tersiksanya kita. Wong didolimi koyo ngono kok gak oleh melawan. Nah, tentu kita-kita yang soleh itu mesti bilang laula nuzilat surah. Tapi sausé perang tenan tentu seketok. Ana sing nganggep mesti menang Jepang, menang Belanda terus melok Belanda, melok Jepang. Ya terus ketok diuji mana yang patriotik, mana sing khianat. Ya kira-kira ngono gambarane zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika nyata ayat jihad turun terus ketok sing ndi sing patriotik, wani mati, ndi sing ketok pun. Ya kira-kira ngono kok satruse terus sak terang ngono gak paham kok bangeten wis wae ngono. Soplok kok digo ngalor gitu. Nanti jus 6 liter meh kacang nggih soplok. Bangeten ta. Nanti jus 6 liter. Lah nek kula gak ada rencana aku ora tak khatamno. Dadi nak goblok alasane mari ora khatam. Dadi alasane apa? Khatam yo. Ya tahu orang. Nek khatam kok gak paham gebal-balan malaikat ya. Wa dzukira suratun apa surat muhkamatun kang den kukuhna kang tidak ngalami nasah. Surat sing tidak ngalami nasah. Ailam yunsah tegese ora den nasah minhal sangi surat apa seun berkara. Wa dzukira lan disebut via dalam surat apa alkitalu perintah perang. Eto lagu tegese perintah perang.
Maksudnya kital itu kan kalau maknanya kital kan perang. Soalnya cerita perangnya Nabi Musa, perangnya Nabi Nuh, perangnya kaum zaman Nabi Dawud. Faham ya? Itu nak kital maknanya perang. Soalnya cerita perang. Yang dimaksud itu tolabul kital. Malah ditafsiri tolabul apa? Kital. Bukan kital sebagai sejarah masa lalu, tapi memang perintah disuruh kital. Tapi tadi ya kita tidak usah jadi ekstremis karena ayatnya itu udina lilladina yukotaluna bi annahum dulimu. Jadi syarat kita boleh perang itu satu yukotalun, posisi orang Islam diperangi, no? Diperangi. Kemudian dulimu zaman perang itu kita yang didolimi, no? Itu nak ketemu orang kafir lemah lembut dunia ni buk bodoh ni, barang buk bodoh ni juga bunyi kafir lah, orang masing dolim buk malah. Paham? Kalau orang kafir di Alphard buk jual barang nantan perang, kafir lah, orang masing dolim. Jadi perang atas nama agama, bukan pergasapan, no? Dong deh. Mau Rabu Hamdati yukotalun, terus kita ini dulimu, jadi budina lilladina yukotalun nabi annarum zulim. Iku awalu ayatin nazalat fi izinil jihad atau fi izinil qital. Itu awal ayat sing Nabi diizinkan boleh melakukan perang atau jihad. Ini ayatin apa udina lilladina yuqatalun. Jadi posisi kita yuqatalun diperangi. Kan yo lucu misalnya zaman Belanda dulu ke sini terus kowe meneng ae. Monggo-monggo. Nggih doro nderekaken. Pasti merdeka. Pasti merdeka. Jadi sopan yo natural. Iku ora sopan geblek jenenge. Terus ada ayat lagi qatilul ladina yuqatilunakum. Jadi qatilu merangi sira kabeh. Dhewe merangi sapa? Alladina yuqatilunakum. Ya merangi wong sing merangi, aja ngtengok-tengok turu. Kebut. Kebut. Dong nggih. Ra'aita mongko ningali sira alladina wong akeh sifur bimbang tetep dem antine ladina maradun de penyakit. Esakun tegese misale kemamangan. Warum almunafiqun. Utawa wong sing fikulu bimaradun almunafiqun berapa munafik. Ketika dikon perang tenan mereka mbok tingali yang guru na ingkang ningali sapa ladina ila kamaring sira oleh ningali nazrul makhsiyah. Kaya oleh ningali wong sing dikesemperno sapa ali ngatese al minal mati saking mati. Bareng kon perang tenan terbelalak kok meh mati. Padahal wis mesti kalah tapi wis waduh. Langsung runtus. Pemenang wong tal go driba ambek runtus. Karena dicile no. Ya dicile. Sing wis mental go driba edhe no. Mune dhewe. Ndak ora ngene iki. Iki nyata iki ora. Ndak ora ngene. Iku tau tak kok. Jaduk ya. Tapi aja jajal ya. Kontri tau, jom tau tau kau kafe. Napa sampe. Nih, sambung itu tak bisa. Yang guru na ilai karena dorol maksi an khaufan tegese wedi atau krono wedi minggu sangking mati wa karo hiatan krono gede yang lagu maring mati. Fahum mongkoti al munafikun iku ya khaufu na wedi sebuah al munafikun nal kita li sangking perang wa ya krohu nalan gede yang sopo al munafikun guru yang kita. Fa'aula lakum. Dan ini gue ngeraroh ini. Fa'ulah lakum temuriki sepoknya sementara melalui Imam Suyuti. Nggak kena ngalim ya melalui lian ya. Pokoknya sementara. Imam Suyuti namanya ini ngerti. Fa'ulah mengkotai sing luwih utama. Lahum kedua alladina fi kulubi marudun. Utai awlai khobarun muktada ul mutada. Khobaru kang te khobarun mutada iku to'atu wa kolum ma'ruf. Iku lah kalian ini malah. Oleh makna Imam Suyuti itu. Fa'ulah mengkotai sing luwih utama. Wong munafik sing kecangkeman ngongkon perang. Jibuli rawani. Ngapa ora usah ngomong tapi dilakoni, tiba ngomong ngerti. Dilakoni. Fa aula mongko te oleh utama lahum lil munafikin, muktada un khabaru kang te khabar mutada iku taatu wa qaulu ma'ruf. Utawi apike mereka iku taat nglakoni taat, wa qaulu nan pengucapan ma'rufun kang apik. Ai hasanun lak. Kese prilakune wong ngene iku luwih apik kang kuwi. Terus masalah awal aku lah terangkan ni. Jadi masalah nahwu, tapi ini penting. Aula itu kan digunakan di Quran itu beberapa kali itu tidak pernah sing bimakna luwih utama. Yeah. Aula beberapa kali digunakan Quran itu hampir tidak pernah sing maknanya apa? Utama. Ale aula la kafa aula, semua aula la kafa aula. Aula la kafa aula, semua aula la kafa aula. Itu kan tentang wail, tentang cerobok. Jadi ayah sabul insanu ayutroka sudah seterusnya. Ada orang-orang yang tidak sholat, kemudian anti sholat, juga meritik orang yang sholat. Pokoknya orang salah lah. Orang salah itu kata Allah, aula laka faula.
Pantese kowe iku waliyaka matakroh. Pantese kowe itu selalu dapat hal sing sial. Jadi aula singkatan sangka waliyaka matakroh. Oh, waliyaka matakroh. Sebaiknya Anda ini dapat sesuatu yang sial, yang tidak menyenangkan. Nah, sehingga ketika saya ulang lagi, ketika Imam Suyuti nafsiri aula di sini gimana afdol. Itu di luar lazim. Apa di luar lazim? Makanya teman kita ngene sawi dikomentari wa huwa audahu ma kila fi hadzal maqam. Saya ulang lagi ya. Ini perbandingan mawon. Wonten ayat yang terkenal kan apa? Aula laka fa aula summa aula laka fa aula. Itu kan jelas untuk mereka yang fasik atau yang salah lah. Paham ya? Itu dawuh Allah aula laka fa aula. E waliyaka ma takrah, e waliyaka ma takrah. Sebab itu banyak mufassir yang nganggep fa'ula lahum itu ya wakof dan ganti ayat betul lafdan wa maknan wa lafdan. Jadi maknanya fa'ula lahum ay waliyahum ma yakrohun, mereka layak dapat apa yang mereka tidak senang, mereka layaknya dapat sesuatu yang tidak menyenangkan. Gitu terus aula tetap singkatan songko wailun, nawa wailun itu celoko. Nah, ini pentingnya ngaji. Maksudnya ini kok nggih pancen ya tadi memang kayaknya gitu wong nazaran. Jadi corong Jawa ngeten. Wong-wong sing usul perang, jebule pas perang rawani, mergo wedi mati, buen mati pisan cara-cara Jawa terus angel semar nerangno wong bingung kok angel. Catat ya, diawur ya. Iki nak ditertibno ora bang kok utek-utek wis. Wis error. Ya saking gregeten. Si mergo nak to atun dadi khobar iku koyoke apa rumati greget kan. Dadi dong ya. Nggih. Ya baleni meneh kuwi. Wong-wong sing usul perang bareng waya perang ora wae. Ora wae. Iku duwe mergo wedi mati. Lah iku buen menisan. Para wong-wong sing biasa ekstremis ini cocok. Iya ngono. Tak bingung kan. Dong ya. Nggih. Terus buat lagi cerita, mereka mau nama siapa tu saya tengen ini apa? Aula laka fa aula, summa aula laka fa aula. Nih saya kuliah tentang di kersane, gua perbandingan sing aula laka fa aula summa aula. Kalau wajar ya tengen ini beberapa kitab ya. Kalau wajar itu beberapa makna apa? Aula. Nah, niki kan tengen ini, niki kalau wajar tengen ini surat nama kiamat ya. Dan surat kiamat kan ono wong salah jelas salah. Lakoane iku fala sedako wala sholat wala dikadab. Itu kan jelas wong salah. Yo ora sedako, yo ora iman mbek nabi, yo ora sholat, penggaweane kadab wa tawalla, bar iku pahpo. Sumada bail ahli ya tamat to, nang laku bedak gedeng. Ha iku wong sing lakoane ngono iku aula laka faula. Kan enggak mungkin dalam konteks seperti itu maknane wong ngono iku luwih utama. Itu kafir kena maknane ngono iki. Wong lakoane ngono kok luwih utama. Wes ora tau nang bali mikir kok ngono kok ora usah mikir kok ngono kok. Dong ya. Wong sing lakoane ngono kok untuk gelar aula. Iku kan mboten mungkin apa? Dados jadi kalau wajah, Bismillahirrahmanirrahim, misalnya ta'atu wa kalamun musta'nafun mahdhuful khobar takdiruhu khairun lahum e ahsanu wa amsal. Jadi kayak kata sing. Nah, ini kalau wajah, Pak. Ini perbandingan, Pak. Jadi sampean ben kesane ngaji untuk ilmu. Kalau di jalan gini, kalau di lainnya gini, kan kayak wong alim. Ya kaya wae. Ben keren. Fa'ala lahum du'a'un kakaulil qa'il fa'wailun lahum. Jadi dianggap pasot. Kakaulil qa'il fa'wailun lahum. Wa yahtamilu ayyakuna huwa khobarun imubtada'in mahdufin sabaqa dikru huwa al-mautu. Jadi mau. Mereka yang usul perang, ternyata setelah ada perang tidak berani perang. Karena takut mati. Wih, ben mati menisan. Mantel gak misalnya, ada Belanda nyerang Indonesia di sini, cerita di sini. Terus bareng usul. Usul Panglima Sudirman wis waneni mawon bareng di umumna perang tenan. Ngapunten mboten nderek. Mangkel kok. Lah anak, kenapa kan ora kudu mati? Mati bisa ngono kan. Nah, terus ya. Terus qal fal mautu aula lahum. Napa fal mautu aula?
Nah, kalau secara pribadi ini rada cocok, tapi kan pasopan ngaji tafsir Jalal lagi kok melok ya. Dapat lihat. Dia pacak kok jago melihat. Kan kayak aneh. Saya pun sadar kamu Imam Suti, kowe ku ngajine Jalal kok nganggo ngambil ya. Iya. Kowe partai iki nganggo liyane malah repot kabeh. Biasa wae. Sementing bar ngaji ku pinter. Sotri itu coro jalan ini, nak coro lian ini, nak coro aku ini buahmu. Islam jadi coro aku, dia semenurut Allah. Islam jadi coro pangeran biar Rasul. Islam kok menurut saya, wawur nanti. Menurut saya harusnya begini. Islam kok menurut saya, nasib pemain menurut saya masih benar. Kau sendiri Islam, dong ya. Nanti, awal nanti. Yang jelas. Aula itu pernah digunakan sore. Sore itu ceplos. Ninggalnya ya kau fala sotka kuala sholla wala jingkat ya kuala tawalla summa dhaba ila ahliya tamatta aula laka fa'al. Itu jelas tidak mungkin maknanya aula lu utama. Mergono wong si kelakuannya fala sotka ko ora iman wala sholla ya ora sholat penggawaannya sombong, penggawaannya ra bener aula laka fa'al. Wong ini ku api mati. Wong ini ku api celok. Itu jelas Allah pernah digunakan untuk wailun, no? Paham ya? Tapi ini cerita tapi yes. Kowe ngaji Jalalain, pokoke anut Imam Syafi'i. Wong sawi ora nimbantah muni wa huwa al-dhuhuma kila fi hadzal waqt. Dadi tafsir Allah ku akeh, tapi sing bener sing iki. Dene nyarai Jalalain gak ngomong gak ngomong akeh. Iki mau cerita ae. Ya milih yo. Jalalain nggih. Nggih. Jago kadhewe dhewe. Jago akhirat lho pun sandonya aku. Aku kaya akhirat ya. Maksudnya kan aneh akhirat meloh ya amang ya ali karuan balani dewi. Ojo milih liane kok gak kenal ribet. Murah kok perkara partai dunia itu akhirat. Akhirat ya akhirat. Sasar. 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 Kok delok bener ya. Kenapa delok. Masa kok tetap beli pun rokok kan. Sebenarnya tas bayu manggone ning swarga. Mergo cak wahung pia sopana ka wuma. Berarti tas bayu ning rokok wis swarga. Swarga. Oh, swarga wis swarga elek ta ora. Wis sampe kabeh. Zaman ning donya elek. Swarga apik. Dimodifikasi. Ya, milik di masuk di. Masuk di dalam itu. Pasar. Seneng pasar. Pasar saya masuk. Madot di, madot di. Pasar tau sing biasa. Oh, ekstremis kate. Mak cari Mang Suti, maknane Suti? Wong ora usah kakek nomo. Nak barang ate iku bukti nek lakon. Yo aja omong. Omong-omong. Kagancang. Kagancang. Faida azamal amr. Mongko nalikane dadi tenanan apa alamru urusan. Faida azam mongko nalikane dadi tenanan apa alamru urusan. Mergo farido niku muradife niku nggih azama furido nggih farido azima niku maknane sami sesuatu sing serius napa? Serius. Mulane diarani jima. Sorong Jawa bareng siji sing di rumah. Iman sing kata azimah manane iku penting wae. Nggih. Wong duwene mu iku. Pemenan atau ditawar larang, oh pentingnya pol. Kak penting mandi, penting regane larang. Penting di mandi bergo. Larang. Bergo. Jimat itu penting di mandi bergo. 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 Kowe duwe apa Mas sing terkenal di bacara tegas? Stambul. Stambul. Desa Stambul terbukti bacara terdas ditawar 5 juta. Bagi bodoh ini ditawar 1 juta. Milah di. Milah di. 1 juta. Kita asli. Tadi penting mereka nih. Tapi bodoh ini. Serepet. Islam-Islam ini itu serepet. Lumayan manfaat syafaat ikan di nanti. Wong di syafaat orang dinggu. Cara ni kau gue fase. Berkena fase lebih syafaat di akhir kabar minum mas. Ngomong gue ngomong gue rantau soleh. Nih ngomong gue soleh. Gue rantau ngomong soleh. Wah, orang ini portal. Jangan malah apa, kami portal. Lebu-lebu dewe. Kalau ketemu Nabi ini jeruk, tidak usah ngal-ngalau Nabi boleh ikut.
Falau sodaku wah, gak? Awalamun clear wah, gak? Maksudnya pentingnya ngaji, gak? Ngaji, bukan ngalim urip, bukan. Pentingnya ngaji, ku kuir roh. Kuatir ku nak awalam mana nalu tomo kato. Gak pas saya tahu, ku mana nalu tomo mau itu. Juar kabe kan? Mau nutok kepentingan. Kalau mau pamit, balen mau suci. Ku tak fatih saya. Ngeten dong, gak? Kalau nerang, ku kuatir ku lo. Suatu saat ayat itu, ibu mana nalu tomo? Fala sodaku wala sholah wala kikadzabu wa tawala summa jaba ilahi wong sing ngene ku aula lha utawa waduh bar kabeh yo mau ikut tok oh tak wiya isro yakin yo iki ngatok ora ngongkon mateni yo ora utawa Mikael lah Mikael pendidikan apa? Pendidikan BLT ini apa? BLT wakob Mikael misalnya rezekimu cek sakmen kan saking muang kelir pendidikan ingat-ingat waduh mereka mau musibah oh lorong jadi penting ngaji penting jadi tujuan kula namun setungkan dan teng mriki buat nopo-nopo maknanya Allah lalu utama buat nopo-nopo teng mriki tapi khawatir kula kan utek pas-pasan yang kone kabe Allah maknanya bodoh pas ayat sing kudu nira padha jebuk padan wong ilmune musita kan wong iso mung nganggo ilmune dhewe kan iso nganggo ilmune wong liya iki tak tulung paham ya ben Islame bener kudu cowok angel temen kandhane fa aula lahum taatu wa qaulum ma fa idza zama mungkon alikane dadi tenanan apa alam urusan e furida tegese den perdono wa kita lu berat. Ya masalah perang wau nggih clear nggih. Perang niku sangat diinginkan sahabat mergo dorari do nabi dizalimi tambono pembala balasan. Akhire mereka berharap ana ayat sing ngolehno perang. Tapi inti soron di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakire suwe-suwe di sini nggih ayat udzina lilladzina yuqataluna bi annahum dzulimu. Jadi statusnya dua. Orang Islam yuqatalun, orang Islam itu dzulimu. Dan itu semua fitdin apa? Fitdin. Itu baru ada perang. Apa baru? Itu pun di medan perang, janjian teng Badar, janjian teng Uhud, oleh perang limpe itu janjian. Keren riyen perang janjian. Jame ditentokno. Engko nek wis awake sira ketueng leren. Di perang dhisik ku lucu. Anak perang wis kesuwen terus do nganggo perang tang. Lan itu jadi karomatu alien itu terus dari ono pencak Sayyidina Ali perkenaan itu barang perang kesuwen wong kafir ngajak perang tanding masyhur pencak soal hasil terus yang peristiwa itu ono wong jenenge Marhab dia sing terkenal bintang ini wali riwayat banyak sih Ali ini Marhab terkenal tangguh wong Arab nak darani jaduk banget batal itu tangguh banget. Ane wonten azuman apa kot alimat khaybaru anni marhabu sakisilahi batalun mujarrad wong sak khaybar roh kabeh gak ono wong sisa ngalahno aku terus pas marhab ngajak perang tanding Umar pe maju boten angsal be kanjeng Nabi beberapa sahabat usul dak boleh terus enak Ali ndi terus pas iku Romat Ali radi sakit meripat diobati Nabi terus Ali nah perang kudu mangkelno nah mangkelno iku ya mangkelno Ali itu jadi nom, mulai marhab itu muantel, ke dimusuhi. Anggota silat anyar, corot ini. Malah ini saya cina aja ngendikan, anal lagi samat ni Umi Khaidar. Kalai si wabatin karihil mangkor. Ufuhim bil kaili kaila sandar. Aku itu wong wali cilik lahir, itu kuis dicelok macan Khaidar mana nampak? Anal lagi sama ni Umi Khaidar kali si Hobatin kari Hilmang Doro koyok macan alas macan rumatan itu gak ganteng Cina Hobat itu maknanya alas macan alas terus kari Hilmang Doro yang didelak itu ranyeneng nomor maknanya uang itu nak beran kesunatannya melaku itu sombong maknanya disini ada sohabat rapat di duit biasa dia kerunak sekarang perang ya melaku ini gwedak jadi dari Dewi Nabi indah di lamisyatun kari hal jabat aku melaku sing Allah ra seneng. Laula fi hadzal mutin, tapi pas iki penting melaku. Mergo Musa iku mau wakil kaya papo. Lan ngaji jalan lain barang mabuk mantul. Kesan iku semakmur. Aja go jalan kunat. Iku ngaji tah terapi. Tapi nak papo kan. Ngaji ku menggembirakan, menggembirakan. Mengekspres.
Ya cukup mana gua kitab semundang ku. Iku ana pakar BLT di KI. Tok pas ana ngedaran zakat gua mustahik tuh. Tenan kita itu kan wong melarat sekeliling wah bisa gitu. Jadi melahirkan harapan doang. Melahirkan harapan. Apa di melahirkan harapan di frustrasi. Wah po. Nanti ini kan iku mlaku sing Allah ora seneng. Tapi saiki ku seneng mesti. Cocok maksudnya model ngono iku. Ana sing dinali kan kale si Robatin kari Hilman. Jadi itu masyhur nanti ini kan. Misyah, misyah itu hai'ah nama gaya. Nah terus ya sudah. Kalau pakai perang tandeng ya kalau yang jagungnya kalah ya kalah. Jadi beberapa peristiwa perang itu kalau gak kepengen kesuwen iku nganggo perang. Sing jelas ora ana slimrutan mateni kongguri, wonge turu diparani. Fair no? Fair. Disebut mubarozah. Mubarozah itu barozah maknane barang sing ketok. Jadi perang wadep-wadepan. Nah, karena yang ngalami ku Ali, sak pondok-pondok ku ngenanana pencak. Pencak Sidina Ali. Terus Sidina Ali wong Cina yo mau kungfu lah cung. Jepang kok. Karate. Karate. Ya karate. Mu ngono Sidina Ali kan wong Arab, cara darani pencak ngono yo tersinggung. Iya, cung kok dadi apa? Pencak. Terus mbok rayu. Maknane sami yo. Pokoknya bela diri, no? Bela diri. Yang bener bela diri, mas. Netral. Cek jenenge pencak, cek usu, cek. Bela diri. Wondo. Bela diri. Jenenge bela diri. Pencak kan? Oh, soalnya lagu mau mendong ya. Ada makna Allah yang netral, yang memiliki netral. Buat makna Allah doa, awna alihim gangsal, pasot gangsal, makna dewa tomo gangsal. Cuma ada Allah yang maknanya harus wailun. Wailun. Ya waktu ngene napa fala sattaka wala sallah wala kin kadzaba wa tawalla tsumma dzahaba ila ahli ya tamat ka terus Allah. Oh itu surat apa? Kiamat ya. Kiamat kiamat surat. Kok gula ide. Fala sadaku wa umpama beneri sapa ngake Allah ing Allah fil iman ing dalam iman wa taati lan to. Lakana dine ana apa sidquhum lillah iku khairan wa apik lahum bagi wong. Wajumlatu lau tejabe lau wajumlatu lau iku jawabu idau dadi jawabe idau fahal asaitum fahal asitum fahal asaitum mbok yo menawa-menawa sira kabeh ya kira-kira kita asitum iki leres nggih asaitum wa fi qiraatin bi kasir sin napa asitum ya boy bahasa Arab ngoten nggih bahasa Arab itu selain masdar sama lagi selain apa masdar itu potensinya memang munasabah napa munasabah selain masdar ya. Tapi kalau masdar itu jarang karena masdar itu aslul mustaqqa jadi tetap faza ya fuzi fauzan enggak boleh pepe munasabah terus muni fuzan terus saro ya siru ya saro ora oleh pepe munasabah mending siro tapi di selain masdar potensi itu tinggi no kayak asa asa itu no. Tapi kan janggal, wong ya kok fathah. Ngana ana kira ana apa? Asli. Asli. Kira-kira ngono logikane ngono apa? Logikane. Nggih napa selain masdar itu potensi itu ada yang ngitung asline napa? Ada yang ngitung munasab. Nah, kene kan biasa asli Mas Roma itu. Guru-guru kita biasa muni Roma itu kan. Buatan Romi itu kan. Tapi sebetulnya kalau disiplin istimal ada asa itu. Ada asli. Fahal asaitum bikasrisin iklan kasroisin wa fathihalan fathaisin wa filan iku tetep ing dalem asaitum iltifatun utai mengu ane huibati sangi domir huib ilal khitobi maring khitob ini katus huibah huibah apa hibah umumnya umumnya uang tukang rasani itu jenis hibah atau huibah hibah kayak huirah ya huirah sajane bahasa Arab huirah sebener neng kitab-kitab maskul jelas huirah. Tapi wong Jawa meneh. Iya. Sak muni-muni. Cara wong Jawa niku sate cara. Wong mangane pecel kok ora basa Arab kuwi cara wis. Wis lejos cara wis sate. Jos jos. Cara kudu bener Islam tok sate. Ora ngene. Ora ali peke. Ya ali guyu. Ali peke. Darane Allah Akbar batal iku. Mergo nak dawa dadine istighfar. Takok iki sing muni iku niat istighfar. Total batal lah itu. Takoki sing muni Allah Akbar takoki. Istighfar to ora. Istighfar to ora. Pak artine opo? Ya Allah maha besar iku.
Dibeli orang niat takok. Ini wong Jawa, ora mungkin niat iki alif dobel terus itu mesti bar. Aneh-aneh. Karo isi. Ribet. Eh jajal wong Jawa-Jawa muni Allahu Akbar niate istifham. Ayo, ora malah ngomong kok nganalisis. Ngomong kok yo. Saiki niat tuh karek sing ngomong ta karek sing ngamat. Niati lho karek sing ngomong ta karek pengamat. Sing ngomong. Sing ngomong ra roh. Penak to. Suwan kula suwun yen ada di kiai wong awam salat ya sak. Njoro kali songo dhisik salat apa rubuh gedang. Serba-rba gedang lah nanti si disujud di pengeran sampai nak sujud neng dolar malah repot. Pokoknya sahno terus sementing makmum tadi ojo DWA buat DWA nwa jadi model baru. Pokoknya soal disini wong ngapam kan makmum aja saat ngiru-ngiru naik kok ada model standar wong ada model standar pergi sekali mun farid ya soalnya wong ngapam model model baru kan mulai kan agak ruka-ruka. Ora nate rada hotel ning Arab lho. Haji lho, haji kan. Salate wong Arab anane. Wong pindah kursi iso kok salate mundur. Ngobrol, jupuk kursi iso. Pindah kursi iso, tapi salate kok. Nang Jawa iku salat lungguh iku pancen yo undur tenan. Nang kok HP. Salat dulu gue suwante. Wah, nganceng nang ngene. Pindah kursi iso ya. Wong sok ngarep ana furja. Iku yo kursine dipindah. Tapi tetep salate. Lungguh. Banjur gue cara Jawa ora gaduk. Jawa nek ora setruk wis ra ngarep. Nggih. Nek kula nanti ditangkreti kisah nyata, bareng ana telepon ya diangkat. Diangkat ini salate. Ora salah. Iku ora takok. Gus iku madhep opo? Terus oleh jupuk ya serati mau salah sama roh ya. Golek aneh kowe. Saya wake Gus. Geledai. Aduh, terus takok. Gus iki madhep opo? Pancet geblek. Mau saya wong Arab ya, kalau wong Jawa, saya nggak iso ngaji ya, wah. Yang di gono nggak iso ngaji, bu mayoritas. Jadi kayak sing syukur jadi jumlah mayoritas. Tenang, mangel temen yang di apa doa. Jadi jumlah aduh penak iso kaya dadi wong alim penak nyekseni kekuasaan musuh ben swarga ya fadhil oleh Allah repot lah kira-kira Allah ben swarga bareng-bareng sitok mergo layak sitok fadhil per cuma aku mau swarga nang wong ngomong dijak mangan ora sowan pangeran ora repot jak babon tapi kalau aku masuk warga ke umur ini, resikonya mau babon babon, babon, cok kesuan pangeran ketemu warga jenis ini gruda gruda, gruda babon ya sweating yang ngempet ya wesh, kita masuk ini aduh kalau aku kok cerita wali-wali di sini konfus warga, wonten sholat tapi ya, tak kok sholat kalau raih sombayar, urip kok rauh sholat aku udah tambah babon. Aku bayangin aku ya aneh. Misalnya ning swarga terus mau hura-hura babon terus rano subuh terus saya mau kok lucu gitu. Itu aneh. Cara kowe kan gak aneh kan orang makom. Tapi itu aneh. Piye kok aneh. Lucu nu mesti. Padahal di swarga sudah hura tanpa sholat. Prei poso. Gak bayar misalnya. Aduh. Gak ngamuan misalnya. Udah jadi gak ngamuan. Gak jadi belum tuh. Top lah pokoknya. Top. Amun iku Gus. Terus gak cemburu ya. Babon wake gak cemburu. Nek dunya elek cemburu. Srepot ya kartu. Sabar. Tapi gue sih dadi swarga. Sing ngamuan iku. Suarga mata ibu sebab suarga bareng nerang nabi dadari ibu jadi melo tapi paling aja tuh singkodunya
Tak kok kok jujur ngomong ngono. Ana sing ngrungokno. Padahal bojone rong melok Mas muni. Widadari ora koyo sing ning dunyo. Wah, yo gak ngamuk. Krung kabar. Pak ya ibunya i melok. Tapi ora koyo sing. Pakane rubah iki. Iya, agama diatur. Rubah sekolah. Langsung rubah. Iya. Nang ngene pangeran yo ora apa-apa, wedi ku yo oleh. Jadi soben ya ono wong wedi makhluk ketemu pangeran. Kowe ono perkara mungkar kok gak bolori piye. Misale ketemu wong mabuk gak bolori piye. Mah ngloro kan dianjuti tenan. Yo toh wong sing jebul menasar wong pati mandi wae ngloroi ngono kan dianjuti. Ketemu pangeran. Alasan apa ora nahi mungkar? Raja itu kawakif tuh mas. Atau urusan bek jenengan gusti tidak ngabek menuso. Abek jenengan itu gampang. Lalu mati sohel. Raja itu kawakif tuh mas. Bukan gusti ada urusan bek jenengan gampang. Ibang urusan bek menuso jatuh sih. Lalu ini pengen ada malu ya. Ya sempat gak cuat sedikit pengen. Lalu mestinya yo aku lah. Sempat terus bawa Denny ku. Yo aku. Tapi pengen akhirnya malu. Ini Nabi Dawei ku. Faida luktina hujjatahu. Ketika wong disalano pangeran, kok pangeran ngersakno wong iku ora kena hisab. Iku wek pangeran diwarai. Lalah ngomong raja utuka wa khiftun nas. Misale kok, lho kok jujur ora ide dari paling ayu kok dunya iku tak kire kok di misale pangeran tak kok ngono ngeten. Wedi. Kerapu apa nak babi gue merasa hati satisan ya rapu. Syukur syukur orang hati si orang ya rapu. Jadi ni wang apa? Beti. Pam bus warga ya. Kurang nanti cerita ni kiai nanti saya tersiksa. Muka muka cerita kiai gue bodoh. Muka muka. Neng swarga ya. Ana mujahid. Terus neng tuber swarga. Jo paling awal. Aku mitu visabilillah. Aku mati visabilillah. Swarga di sini. Kowe kaya apa rafadilah mati visabilillah. Sing sitok wong sugih. Aku sih kowe roh tau fadilah wong lomo. Tok kere sabar. Kowe roh tau Nabi ngendikan kere sabar 500 tahun. Pacake yo wong sugih. Jadi Jibril kan bisa. Jadi cerita kiai iku muga-muga ora tenan. Jibril bisa. Tapi Jibril yo lucu takon. Eh, mujahid kowe kok roh iku jari sapa? Jari Pak Yai. Eh, Sahi, wong sing lomo kira iku jari sapa? Jari Pak Yai. Eh, kere sabar. Kowe kok roh iku jari dari Pak. Aja disiki gurumu. Lah iku orang bar, orang bar. Terus gurune bar kembu swarga ora wani. Loh, kowe ora wani bu swarga? Niku sing mbangun pondok. Menang sing sugih. Niku sing niku donatur kulo. Donatur. Terus jare sing mlarat, bolak-balik sugih donatur. Kurang balik usuk ke dunia akhirat menang ya. Repot yang song suka itu. Repot. Jadi singkirin sabar. Nanti tu akhirat saja. Orang dunia orang akhirat yang menang usuk. Oke lumoh loh tapi. Waduh. Lah muka-muka cerita aku rah bener. Aku senang cerita berakhir. Semulang sobo pak ya. Yus. Jadi aku pengen cerita ini wakaf dok kono. Jadi terus aja. Terus aja. Wakaf online. Wakaf ya wakaf. Wakaf online. Kira lu lazim. Aku lho cara menangi peristiwa itu. Cara gua lho menangi peristiwa itu tak wamuk kabeh. Ini mung pintu swarga habane ngono bareng susah. Kau pas ujian bonang ya gitu. Ujian santri. Suarjo bapak nera karu. Keger dong. Susah apa sih gerutak gerutak. Karena bisa. Kayak misalnya ya aman di Jongrono ya Ali ya. Jongrono ya aman. Dua pun. Gerutak gerutak. Lalu awak dewi nih guri. Ber kok. Masih kena belum ber. Gue sekarang penak kan. Oke. Kalau Nabi tak kok ya sebenarnya gue mau putu nih jenan sampo nih karek kiai. Lalu gue sopo ya. Lalu gue senggol jalanan kalau itu. Ber kok. Oke. Lha iku sing ra paham, tapi paham nek niku kitab jalalan. Gak
gampang kan? Iya. Mumpi itu suara ngomong. Oke, guys. Ya makku marwah loh, bolak-balik itu marwah. Cara DPR itu marwah. Isen Mas kesel itu marwah. Oke, Mansur rusak. Hafid musuh orang lo cangun. Ribet-ribet. Fahal asaitum ya, kira-kira kita asaitum. Jika krisin, wafat khilah. Wafi iltifatun anil waibah idal khitab. Nopo la'allaku. Mena-mena sirakabe intawal itu melamun minggu sirakabe. Ini juga masalah. Jadi ingatkan ya Ali. Tawalla itu maknanya itu songko waliyah. Songko nguasani. Wali lo wali. Jadi soalnya, andekan orang-orang fasik itu mimpin, maka pekerjaannya itu merusak bumi. Berarti tawalla songko kata wilayah. No? Wilayah. Wala yali wilayah tanah, wala yali wilayah. Mergo maknane misale sing maknane wali ya dampingi yo dampingi kekuasaan. Dua wali sambil bahasa Arab pancen ngono. Tabelen male Mas Afi ya. Tawalla itu potensi maknane akrotum anil iman. Berarti jika kamu mimpin dan cara mimpin Anda ini tidak sesuai perintah Islam, mesti engko dadine antusidu fil ardi wa tuqtiu arham. Ana sing maknane fahal asaitum intawallaitum maknane kamu punya wilayah, napa? Wilayah. Kados tengene kunut lho Mas. Iku maknane jelas gak mengo. Wa tawallani yo. Gak mungkin maknane mengo. Wa tawallani fi man tawallani gak mungkin maknane mengo. Wa tawallalan nguasani yo panjenengane ingsun. Beri saya kemampuan jadi orang baik kayak orang-orang yang telah engkau beri anugerah kebaikan. Wa tawallani fi man tawallani. Mulane kira usah fanatik kudu wala yali wilayah tani soe walia yali. Muga bahasa Arab itu di bab mustaqot itu gak tau konsisten. Di bab napa? Mustaqot. Iku ora tau konsisten. Ya banyak ya bahasa Arab kuwi ora melok duwe. Mulane Imam Abu Hanifah muang kelepol be bahasa Arab. Mulane dekne nyuwun sewu gagal dadi ahli nahwu. Dekne ku fanatik kias Mas. Kulo ora aku lah mbek kowe ceritamu. Ora tak bantah. Dekne ku seneng kias. Pertama ngaji nahwu. Warang ngono gurune diwarangi. Kalbun jame apa? Jare gurune kilap. Kilap yo kilap. Bareng kalbun. Kulung. Muwang kelipol dene mergo kalbun qaf mati lho. Kan fathah sukun. Kalbun. Jadi gurune pertama ngetes kalbun jame apa? Kilap, bener kan? Kan gak kulup. Kalbun kuku kuku lho. Warang takok ini, apa hanfa ni fanuk man jadinya? Kolbun, dia ni jape yo kilap. Mergo kan karo kate podo. Dua mau bekul ni, kulo. Mau kilap, saya kulo. Elbu apa? Ilmu kok ora iso dikiasno, ilmu kok ora iso dikiasno, ilmu kok ana polane tatus tat, ilmu kok ora ana polane iku opo? Gurune ngamuk. Pancen rugot iku ora ana polane, kabeh riwayat ngandelke. Wes aku mau belajar fikih. Mergo fikih ku gak menolak kias. Opo model ngene iki? Tapi wong pinter. Akhirnya belajar fikih tetap bahasa Arab. Akhirnya dia, wah repot. Akhirnya yang ngalim fikih, ya, ngalim ya. Nahwu. Tapi wong kudu dadi korban sik. Ora koyo ngaji jalalan ini iki. Tak gojloki goblok tenan. Karepku gojloku ben dadi Abu Hanifah dul-dul. Terus darani ra paham yo tenang darani goblok. Darani ngaji hiburan yo tenang. Orang ngono maksudku orang ngono. Tak gojlok terus aku ketemu Gus Bak narung ngalah no. Terus topo. Ketemu Nabi Khidir tak sopo. Dibule wong edan dicucuk. Serusah, misalnya rusak ganti selera no. Ya, tak balenya apa di bawah ngaji. Pertama ngaji tak kalbur, doa bener. Kilap. Kilap. Kalbur, kilap. Tiwa kok begitu nih? Kulup dor, kulup dor, dor. Elmu apa? Elmu kok ono kias ya kan podo persis harokatnya. Kalbun, kalbun.
Padha lah. Lan wong ora bener ya kalbune kalbu. Eh jadi ada tak warga kalbun jamak apa? Ila kalbun. Ila murke kita wali Pak. Kalbun ya. Ila wamuk be gurune. Ora ngono, nak kalbun jamake kulo. Wali Pak cacet. Ilmu opo? Ilmu ora ono polane, gak ono standar. Wamuk dene. Wamuk belajar. Wamuk dadi wong fikih wae mulai ngono iku. Wah. Walim nih, kudu bahasa Arab. Ngamuk nih, iya kok bahasa Arab nih ketemu bahasa Arab. Makanya ngalim naku. Ngalim. Terus jadi wali. Jadi wali kecewa perkara ini mukasafa terus jaluk gak mukasafa. Nanti kan arah mukasafa berarti ini makom, sing sakuse makomnya. Makom tertinggi. Jadi dawe nabi kan iku ya, nak wong wudu nyeblok no, terus. Iku Abu Hanifah sanging kasefe. Dawe nabi dia iman tentu dia iman. Ono pemuda sing wudu langsung tup ansimai alatilah. Iku tukang ngono musik tup. Sito tup anukuki walidaika. Iku tukang larakno wong tuwa. Karena wong tuwa iku sing lucu. Tup anzina. Iku menonak zina menoh ya menoh celeng babi. Wis babi cek bosok menoh. Tapi nak sima alatilah wi menoh iku cilik bobo lah. Pokoke ya sesuai mosok bodho kan. Terus dene iku nangis sampai pangeran. Ya Allah, kenapa setelah saya kasaf menjadi roh auratil mukmin? Ngerti ala ewang mukmin. Tolong ya Allah tutup kasaf saya. Akhirnya gak kasaf. Itu makom yang sekarang kita alami. Jadi kayak itu wong tok. Ngalami makom. Wong gudah. Ya ya ngalami makom sing muntaha makome Abu Hanifah. Pada akhirnya Abu Hanifah berhenti nih makom tidak mukasaf. Lagi kita. Ya kita itu kita. Kita. Jadi cara ketemu kita ya podo. Jadi tapi yang jelas kita harus fikih. Kowe ra mukasafah kudune seneng. Piye-piye sarane Nabi man satara musliman sasara. Jadi ra mukasafah wis seneng. Dadekno ra ro epe wong mukmin. Dong ya. Aja malah ndonga nduk mukasafah tak gebet. Kak ngarah dadi wali ilmu ben aja lu tak gebet. Bredel tenan. Mawur. Wong ben muka safa ngawur cara teori ilmu lho. Karena jelas nabi ku ngekeki fasilitas, ngekeki penghormatan ning gone tiyang sing roh epe kancane ditutupi. Man satara musliman satara. Kok malah ya Allah, kula kepengin kasep atine muni pupi. Rasa kasep wis ketor. Kok goblok temen kok nek buta. Kasep ora ini ketor. Wes. Darah bine iku. Enggak bapon yo dhuwit. In tawallaitum lamun mengu sira kabeh arat nggih terserah nggih. Nak manane tawalla nguasai nggih napa? Lamun nguasai. Nggih nguasai sing ora dengan nilai-nilai sing bener. Paham nggih? Nak mengu maknane kowe nguasai tapi menghindari nilai-nilai sing bener. Jadi bahasa Arab sebenarnya sama. Waliyayali wilayatan rawalayali karena ya apa ya? Ya polanya masih sama. Bolak-balik. Bahasa Arab sempurna kelas-kelas malian bidhukot. Ya napa malian? Misalnya ngaten ngrungono bisa dabar. Mudabbir wong Jawa nak maknane ngatur. Sakjane mudabbir ora ngatur. Duburun iki maknane ngguri, napa? Mboten boten alat kelamin, boten duburun maknane kuguri. Buktine Nabi ngendikan fakul duburo kuli salatin. Lha jelas Nabi nyebut kata dubur, tapi ora duburum. Iya kan? Ya mu'ad ini uhibbuka fakul duburo kuli salatin. Mergo anggere gak ngarep iku jenenge duri, dubur. Nah, kenapa disebut mudabbir? Wong lu nak ngawur iku mikir gak mikir gurine. Lah mudabbir ku rumus sing mikir guri. Terus jenenge mudabbir. Mikir guri. Jadi mikir sing mempertimbangkan sebab akibat. Ya iku bahasa Arab e mudabbir. Tidak koyo kowe ini jenenge ra mudabbir. Pahpoh jenenge apa? Kok gak mikir guri. Aku nak ngaji bojoku blonjo apa? Iku gak mikir. Lah iku gak mudabbir. Tenan mudabbir ngene, pe ngaji iki Dik, blonjo dina iki. Ono ana tagihan listrik iki. Nak ora ng ATM tak tinggal. Iki no limit. Oh, aku mudabbir. Napa? Mudabbir. Mudabbir, apa? Mudabbir. Lah nak ngene iki jenenge pelarian, apa?
Mutlak bir itu mikir guri. Jong ya. Mutlak kabur. Orang kabur. Jadi bahasa Arab itu dabaro dubur maknanya sebetulnya sama maknanya belakang. Faham ya? Lah terus bahasa Arab itu delok korban. Kadang delok korban. Mulane wong kures ditakoki. Jenengan ndongakno apa jenenge? Jenakno, jenakno budak-budake api. Nak jenakno anakmu kok elek. Mergo kuatir waliane, Mas. Jadi misalnya anak dijenakno nafek. Engko nafek ning ndi? Mafi. Ora ana nafek-nafekan wong anak kok ora ana manfaate. Terus akhirnya diwali, jenengku diwali. Tak diwali kok tak ditakoki ra ono pas waliane. Dadi imane mungkin ora wong Arab bingung kalau logikane wong Arab kadang. Tapi pancen ngono. Ya piye wong ora malah dibahasa ben ku ora rame-rame no. Eling-eling. Nah lafat aliha juga sama. Aliha itu maknane iku tahayyur. Wis bingung. Mergo ora ono wong bakas pangeran kecuali bingung. Tapi bingung tentang pangeran wis sing bener. Wal adzu andarokil idroki idrokun. Kok pangeran itu gak iso ditemukan dengan kita. Maka tidak menemukan yaiku jenenge idra. Ya wis. Wis pasar pokoke ngono. Wong pas wong ora melok di pasar. Pasar kok daro le. Daro ya duru doron mubang-mubeng. Lah kantor iku nggo aktivitas, nggo aktivitas mubang-mubeng. Bahasa Arab iku idaro. Sing tukang ngurus jenenge mudir. Mudir. Kau saya mumpung-mumpung. Jadi pun cara miskin ni, kalau ini uang golek duit ya toilet, golek ilmu ya toilet. Mungkin raga cekal golek. Le itu sajarah ya sama. Sajarah maknanya ngepang, barang sih ngepang terus ruwet itu saja. Mungkin tukaran bahasa Arab ya tasajur. Wa awilit tasajur, tasajur itu tukaran. Jadi, wes boleh bahasa Arab urus. Ya, ramu nanti bahasa Espanyol. Lemah, wong kiri itu kan rapati kelar tuku lemek. Mulanya orang melarat itu jadinya turok. Mulanya au miskinan, au itamun fi yaumin di masroba yatiman, au miskinan, dan matroba. Pokoknya urusan itu sampai lemah. Lu gue radela emak kerja yang main maco le urusan sampai lemah. Wong dia. Wong dia wes ngelapi alpat ini cek urusan sampai lemah. Jadi wong Arab nak deren au miskinan. Wong miskin sing mau urusane iku ambek lemah. Lah nak tuku tanah apik ora maksud ora ngono. Enggak sampean ngerti bahasa Arab siti bener dong. Dadi kira usah fanatik apa? Iki madine piye, masdare piye? Bahasa Arab iku tidak konsisten. Iya yes, memang. Mulan bener Abu Hanifah muang to. Ya misalnya Abu Hanifah ngaji, doroba mukul. Suatu saat kok gurune manane doroba gawe. Wingi jare mukul. Saiki gawe. Sing bener. Intawalaitum lamun mengo sira kabeh aratum tegese mengo sira kabeh ning iman sing iman. Antus iki ndang rusak sira kabeh fil ardi dalam bumi wa tuqati ulan mudhep sira kabeh arhamakum irahim rahim sira kabeh. Ai ta'udzu tegese bali sira kabeh ila amri jahiliyati maring perilaku jahiliyah. Minal bahi sanging lacut wal kita lan perang. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh musidun wa ladina wong akeh lan kang laknati ing ulai ka sapa Allah fa asam. Mongko maringi kopok sapa Allah ing wong akeh. Manane kopok anistimail haqi saking ngrungokno barang. Nggih kupinge iso ngrungokno, tapi nek ngrungokno barang apik lha ora paham. Wa malan mutakno sapa wa absorung peningale wong akeh. Diputakno e antorikil hida saking dalan petunjuk. Afala tadabbaruna nata orang nang sapa ngake Al-Qur'an ing Qur'an fa arifuna mengko dadi sebab ngerti sapa ngake al-haqa ing hak. Am ala kulubin, ebal ala kulubin. Bal iku tetep ngamatine wong akeh lagum. Tegese gede wong akeh akfaluha utawi kunci-kuncine kulo manane sakjane Quran wis jarwan manfaati tapi atine mereka sing terkunci falafamu namung ora iso paham sapa ngake ku ing Quran innal ladina satune wong akeh irtadu kang murtad sapa ladina binifaki sebab munafik ala adbarihi ing atase guri-gurine wong akeh niki juga ndak jujur bi makna waliane kubul tapi sesuatu yang mundur wong Arab darani ku adibah apa mimba di masa ini sausnya perkara tabayana kang titi jelas lalu ngedi wong agak balik dapat petunjuk wong sing kelakuan ini ngono iku asyaiton iku tayo setan iku sawala iku ngeke ipapaya sopo setan aizaya nanti sing ngeke ipapaya sopo setan aku mari wong agak wa amla lahum atau wa umli lahum wa amla lan maringi tempo sopo setan aku ngedi wong agak jadi stobat suban suban aja saya hura-hura iku jenisnya yo ridwane apa setan nanti waco wa amla lahum wonten kira asing moco ini wa umli lahum atau wa umli lahum. Jadi ini kira-kira kata, wonten sing amla lahum,
umli lahum terus umli lahum. Nah sing umli berarti amla yumli imlaan wakae mutakallim napa? Nah sing umli ya berarti fi'il mandi wakae napa majhul napa? Majhul. Ah terus mikir ngono. Kira amasyura rapal ame macam. Sawala lahum wa amlala. Jadi maksudnya jelas bidomi awalihi berarti napa? Umli. Umli. Wa bi fathihi amla. Walami lan fathailam berarti amla, napa? Amla. Nang gemerko ono amla ono umliya. Ah, sino mau agak aku rasa bantah semeneng ae. Wal mumli te sing tukang ngemplak iwak setan diro dadi talar kan kersane Allah taala. Fa wa monggo te hakikate apa fa wa monggo te setan iku albudilu sing sadno lah mung dadi wong akeh. Fa wa monggo te Allah lewat setan iku almudilu sing sadno lah mung dadi wong. Ya sak muni-muni mulas pokoke mun. Dalil kate mung kono-kono kabeh lali hum te sing sadno wong akeh kuwi aneh. Lan sebab sak temen wong akeh. Kalu padha ngucap sapa wong akeh lali nama wong akeh kari hukang kecing sapa lali nama nasalah. Lan dewe bapak iku wong kudu seneng maca Quran. Paling enggak baru kaya mojo itu wis gak status gede. Wong mojo kok gede-gede. Atas ngaji, ini kan gak paham. Wis gak paham lah ngaji itu bukti sen. Mergo sing dikritik Allah sing karihu mana salah. Ora seneng apa sing diturono. Kowe seneng, sange seneng mbok rewangi tuku jimbro. Mbok rewangi tuku napa? Jalalah. Mbok rewangi ngrekam. Mbok rewangi subuh wis teko. Nah iku pelarian lah niku. Ngaji ini jam 10 langsung subuh teko cek oleh ra kerasan mbek bojo iku. Cek wedi ning omah iku. Hebat hebat. Sing teko subuh niku urut ditakoni bojone segana sapa. Wah, kira betah apa? Ning omah. Takdir kan. Kok ya kok wedi padha elek. Oke, pangrung teko. Liladina marung ake kari hukang keting sopa ladina ma'im berkorona zalakang nurono sopa Allah ilmu syrikin sanuti hukum fiba tilamba ilmu syrikin apa ilmu syrikin? Kalu liladina kari humana zalak ilmu syrikin berarti mulai liladina no? Jadi kalu liladina kari hu podo karo kalu ilmu syrikin lah musyrikin ini bu kari hu mana zalak ngono emang syuti tak jadi al musyrikin malah benar maksudnya kari humana zalak sopa al musyrikin. Dene ora gentine mulai liladina no. Biasane ora tau ngono piye. No. Normale kan langsung al musyrikin. Sopo sing aladina karihu? Al musyrikin. Nah iki ka liladina karihu. Mas genti wae lil musyrikin. Ono nek wis iki. Sanuti hukum fi badil amr. Sanuti u bakal no ati ingsun ke misra kafe badil amri di sebagian urusan. Ilmu awanati tegese nulung ala adawati nabi ing atase musuhi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tasbitin nas lan ngendokno manungsa anil jihati sang jihad mau sesare nabi kalau padha ngucap sapa al munafiku dalika mengkono-mengkono al qala lil musyrikin sirron kelawan rahasia fadhara mengko ngetokno ku ing qaulahum mesti ngeten kalau padha ngucap sapa al munafikun nggih dalika ing al qaula lil musyrikin paham nggih sirron kelawan rahasia. Fadhara mongkong itu anahu ing dalika sirro sopa Allah ta'ala wa ta'ala. Wa Allah ta'ala wa ya'lamu bersa sopa wa ta'ala. Kira-kira itu apa? Asrarhum atau israrhum? Israrhum. Wa Allah ta'ala wa ya'lamu bersa sopa Allah israrhum ing rahasiane al-munafikun. Di fathil hamzah. Maksudnya asrarhum. Jam usirin. Babi kasriha. Israrhum masdarun masdarun. Oh, nak pas dia ini nangno ini ya senang. Maksudnya aku ben wong rak bingung. Tapi dia ini jelas setuju asrarhum. Pokoknya ngerti ngarep aku dia ini setuju. Pokoknya kita yang suci yang ngerti ngarep. Itu setuju. Berarti dia ini nak mocong? Asrarhum. Cara melok darusan macamnya mesti. Wawawu ya alamu. Asrarhum dari wong suci. Kau yang ngilang no. Israr. Wong ngaji kuloro kok boleh no ngaji musita. Ya, bifatih hamzah. Asrarhum. Babi kasriha. Isra. Kados niku Mas adbarahum lho. Kan wonten adbar ambek idbar. Adbar sujud. Tapi nek idbar nujum setunggal. Nggih. Ya harus satu. Tapi nek adbar sujud iso idbar sujud. Sawise. Pake fa mongko hale kaya apa halum te tinggal wong akeh dia tau fernalikane mateni wong akeh sapa al malaikat tu malaikat ya tribun nang kamu kul sapa malaikat to halim kul sapa malaikat halun malaikat hujung ngraine wong akeh wadoh nang dipure wong akeh aitu hurohum tegese kekere wong akeh bima kami aklan pura-pura palu min hajidin sangking wesi ya pokok wesi pokok milamin yura ros pokok jari wesi dikok wesi ya wesi dari kau temukan mengkono kabe ayi taufi tegese mati alal halah maju kurang atas itu kakang wesi buat ikung ini bi anna hu klan satu ni wong akeh atap ita ba iwanu sopo wong akeh maing berkora asfoto kan isom gedeng nopo ma'u wang Allah wakari hulan gedeng sopo wong akeh ridwana wang ridhani Allah
Ail amalat kisidin ing ngamal gimakan perkara yurdi kang ridakno apa mahi Allah. Nah niki pancen buta mufasir. Kula terangno. Kula kan kepengin nerangno. Wingi ya ali kula nate nerangno. Lafat sing ning Quran itu mewakili hakikat apa idea. Kadang-kadang idea betul. Karena kalau itu mewakili hakikat, kadang-kadang itu tidak mungkin. Masih wong kafir itu tidak akan benci ridane Allah. Jadi tidak mungkin orang kafir pun mesti senang diridani Allah. Allah. Bahkan mereka ngendikan ngomong nahnu abna'uwahi wahibba'u. Jadi tidak mungkin mereka disifati wakarihu ridwana. Makanya Imam Suyuti langsung nyusuli, mereka itu benci ngamal sing dadekan ridane Allah. Misalnya kon sholat ya ragelim. Tapi tetap pengennya diridani Allah. Faham ya? Makanya langsung wakarihu ridwana ayil amala bima yurdi. Mereka itu tidak suka melakukan sesuatu sing dadi anuridane Allah. Kalau mereka sendiri yo ngeklaim nahnu abna'uwahi wa bahkan mereka wis ngapling swarga. Wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan. Terus Allah ngendikan tilka iku jare kowe, jare karep-arepmu dhewe, jare angen-angenem. Ngene kena ngayal dhewe kelakuanmu yo padha mek iku. Lan cara kula paling selamat ku mulang pun titik. Wes ngandel kula. Kue bakas awakmu ora mesti bener, tapi nak mulang tafsir ra bakas hukume Allah. Sak penting kalau swarga ora ora penting, swarga yo ora minat. Neraka ora ono kok yo ora apa-apa, santai. Tapi nak gak ono Quran yo gak iso mbok bayang nuntunyo ono. Mane kula niku paling seneng ya mulang. Mane cara kula oleh milih niku wis pokoke mulang. Tabelen meneh, kue istighfar, ape istighfar. Tapi tetep utek kamu iku kula nak istighfar jinan sepuro nuntu swarga. Selalu widadari macam-macam. Saya nak mulang Quran gak mun. Kula nu kepengin hukum jenengan diwaca. Hukum jenengan mlaku. Mulane ora mungkin wong istighfar ngalahno wong mulang ora mungkin. Tak beri sekian contoh. Wong nak istighfar tapi mulang. Iku fasilitasnya wa innal alima la yastaghfiru lahum man fis samawati wa man fil ardi hatta al-khitan fil bahr. Mulang tanpa istighfar. Iku wis fasilitasnya siapapun yang mulang itu diistighfari oleh man fis samawati. Anggape diisi Jibril. Tok si tok, gak usah hamal itu arsi kakek. Man fi sawati Jibril tok. Waman fil ardi si kanjeng Nabi tok wes ra usah liyane. Tu cukup wis fokal kifayah. Tibang ke istighfar ben ngantuk. Pemene istighfar mergo order. Sebab pun nangis bae semalah. Tapi nak mulang. Iku wis ra usah fasilitas iku wis dikeki mbek pangeran. Karena kita nerang, Allah itu sopo Al-Qudus. Allah itu sopo sing kiyamuhu binah. Kanjeng Nabi itu sopo sing jahana bilbayina. Lucu orang pengira mesti haru. Saya kira tahu bakas awak, imin bakas aku, bakas kekasih. Tidak istighfar. Awak amu pikar pikir. Kiro-kiro, maksudnya ini cerita. Kayak rasa tersinggung biasa. Coro pulau ini coro pulau. Tapi yang mulang sing iso mulang. Nah, apa masalahnya? Nah, orang malah fadlun. Fadlun. Wis mulane kliru, biayane cek larang. Panggungnya api, lampune kudu apik. Sing diulang ngono ae kok geger. Jenjuk gelar sohib belum mau mampus. Pasti nak mulang yang mulang aye. Iku go hiburan. Pokok yang mulang ni. Mulang. Dongke. Mulang ni kalau nunggu tambah ngerti, tambah gede tambah ngerti. Kena opo sih wong alim fasilitasi ngono. Mereka mengertikan sesuatu sing abadi. Laufuri do anal alim hada dakholan naro. Iku orang ngerasa salah. Misalnya dia ni mubin rokok. Sing diterang no kan Allah ku bagin. Allah ku hanan. Allah ku manan. Allah ku lahul asmaul. Khususna. Mana masyur kan? Orang alim mubin rokok. Tiga delok-delokan sampai ngomong. Kau itu wong alim kok yang mubin rokok. Tiga delok-delokan. Berhasil jadi tontonan, jadi bulian. Terus. Iku masyur. Delok ini fadilatul imin. Iya. Simak. Allah ngendikan. Iku formalitas ya. Jenenge salah ya tak siksa. Tapi mau formal. Tapi kowe kudu ngerti para pembuli wong alim. Aku ini lam adu ilmi. Aku ora ngekek ilmu ning dadane kecuali ape tak welasi. Iwak prosedur lho. Macane ning dunya pola tenan wong. Ben ngaji kok larange ngono misale. Mane cara Mbah Mun kula nu madhape Mbah Mun sing tak anggap unik, tapi ternyata kula roh tak dire teng kene bajure sarae gedhe. Fa'alimun fi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Nek cara bajuri persis dawuh Mbah Mun, malah penak nang bar. Dadi ku gak dianggap zam.
Jadi Allah ora kepengin wong alim bareng-bareng wong kafir. Polane mumpung durung disosek terus. Akhire kegiyen. Iku termasuk minhoro ibi madhabi, tapi niku kula nyekse ini marotin mbah mun ada wong tak delok teng kitab. Kula cocok wek sarah iku menang bar wong. Menang bar wis. Iya sok ego syarat. Iki tau adol popo macam-macam. Al-Qur'an iki adol pidato, iki ora ndak adol masjid, terus duit kas masjid diutang-utang liyane ora oleh, kuane oleh misale kan yo lakone kadang ngono barang mung jenenge. Uang masjid enggak boleh diutang, dene sing mutus nah sing gowo sing ropo. Kan akeh bangunan mundur ora wani wis ketuane nak dimulai saiki. Nggih. Duwe aja dinggo. Akeh gak sing lakon. Oh, ada kan akeh aktor jenenge ngene. Lah ngono kan cara pangeran kan tetep kudu diajak. Lakuan kok ngono. Cemplung. Tapi pangeranku sakake cah khotib kok didelok wong akeh. Sakake kiai kok didelok. Eh jenenge cemplung sik cemplung wong loro-loro. Cemplung no. Sik ana sing ya. Bareng kok wong kafir bubus bareng. Aku tak iya cocok iki cocok. Iku fa'alimun fi ilmihi lam ya'malan wa anzar. Wah takon ala murid-murid ya ya iku sering ngendikan. Malah penak nang bar. Cocok lho. Tapi cara kula ngoten ya, wong mulang itu paling bener. Tapi wonten kitabe karena tadi logikanya. Kue istighfar tetap mikir awakmu. Tentang kan. Tapi nak mulang tentang pangeran. Ini masyhur kan nggone ikhya ni mukadimah ikhya. Nabi datang ke masjid, ada satu kelompok sing wiridan, yatuna wa ta'ala minta-minta sama Allah, yang satu mulang. Terus dewe kan Nabi ulun, amma haula fa'tuna wa. Mereka itu minta Allah. Insya'a atau humma insya'a man. Ya terserah pangeran jenenge. Ya. Terus amma haula fayu'allimun. Mereka mulang halal haram. Terus Nabi ngendikan wa inna ma bu'istu mu'alliman. Aku dadi nabi faktore ya kon. Terus Nabi gabung sing mulang. Sing gak bakas awak iru syarat saya nikah ngene nek wong lanang oleh nikah apa-apa nek kepengin dadi nol pokoke sing kan nek ben njahanam bojo sing apik kuwi sing ayu sing nasab sing nrimo iku ora gelem mek kowe kan nek mulang kepengin ilmu iku diterangno kabeh. Tapi kan Allah seneng mergo iku aturan sing aturane Allah mbok bakas. Tapi nak istighfar awakmu sing mbok bakas Gusti nang swarga lho Gusti mun mboten betah. Kire modelnya ten pun mboten. Kowe bakas awakmu ya, tapi nak mulang. Allah iku ngongkon wong salat. Yo dimulai takbir. Syaratnya takbir Allah aja dawa-dawa kan keren. Istighfar dadi istighfar. Wes sauni unine lah tapi keren apa? Keren. Terus maca Fatihah, Jung. Mergo la salata liman makro bi Fatihatin. Rukuk, Jung yo, tumak nina. Aku lu tumak nina subhanallah. Karek subhanallah ahli tajwid tak kuwi. Nah, ahli tajwid yo rada suwi yo kol-kol barang. Tapi kan gak bakas awake, sing larang kan gak bakas awake. Terus nerangno Kanjeng Nabi, gue roh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekasih Allah, Sayyidul Khalqi, Sayyidul Awalin wal Akhirin. Koyo apa harune pangeran rong. Wong kok ora bakas awake. Dina rong mulang kere ku wong ra kramat. Aneh cara kula. Aneh bin aja. Kowe dungong te mati lho, aku rasa dungong kramat kula. Kok yo mulang mesti jajal lho. Rasa jajal wis karo nyat. Jajal-jajal yo. Wis kalah be bukti jajal. Mergo mau lho logikane iki pentinge diroyah. Diroyah iku dianalisis. Jajal mulang koyo opo wong mulang. Sampeyan delok orang no asyhadu alla ilaha illallah itu mesti maknani orang no pangeran kecuali Allah orang no Allah ku kodim Allah ku bako Allah ku mukhalafatul sing itu amin Gusti swarga mboten kiyat dunya dunya nggon balak kon banyak hok banyak fitnah ya Allah mboten betah ra betah ku tamu dhewe mun ajare malaikat ngene Pak mungkin ora roh rencanane pangeran jeneng pangeran nggih dunya darul bal omong ngomong lho ya cara pangeran cara malaikat sing alim dari awal Allah maklumat no dunya liab lu aku kok malah bengak bengok bengak omong ngaji wana blukum bisari wal khairi fitnah nah, sing alim kan gak bakas popo terus dunia cengyo liya blu aku mayukum kue kancaran wong ayu rawan kecoba sahwa kancaran wong elek kecoba ngenyek loro-loro ini kudus
Kok kan serem apa? Kayak kanyaran wong sugih rawan lali wong fakir. Kayak kanyaran wong fakir ra iso nulung wong. Terangno ilmu. Nak ngoten sepundi loro-lorone ya nak iso nak ora ya sangat sekali itu. Sembeng ro. Ilmu ya tetep sing sito ora men mikir awake lho. Mulane kula setuju ya, lepas dari itu riwayat. Memang setuju. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardh hatta al-khitan. Wa hatta namla fi chukhriya wa hatta nabi ngendikane detail wa hatta namla fi chukhriya. Yo haru le Mas. Omongane semut yo tersanjung ya. Lah ora tersanjung iki. Kabeh ning alam raya iku maca tasbih ning Allah. Wah semut seneng melok aku. Kebo-kebo ya semut aku semua. Dinosaurus ya semut kan dipuji. Ya nak wong ndonga kan mikir awake. Nggih. Wong alim sing iso ngulang wa imin sa in la yusabbi bi hamdi. Wah be maca tasbih tapi sing ora paham iku kowe. Suwene ulo-ulo wis wis ora tak cokot apik. Menawa maksudnya ya mesti ngono lah maksudnya iku cerita ae kok. Cari dicokot ya coba. Aja jajan. Aja jajan. Lah iki kula rabi wong alim hormat terus. Nah, kalau bapak itu fanatik loh, bapak mata bebas. Terus bapak pun abang alim serang lo salah. Nanti dilapuri bapak masjid itu pengurusnya abang alim ingat ingat. Bapak abang alim itu elok roll lah. Cek wonge kasut, cek wonge bulat lah elok roll lah. Tapi dia yang bulat, cek bapak merdu. Nganti dititipi ilmu pangeran, gak bulat cek bulat kukuwe. Nganti awal nanti dia ilmu jadi. Abang alim itu non saya udah jenisnya kasut mas, provokator jenisnya. Nah, pengurus masjid itu gak ternyala. Serasa rasa takut di sini, tapi jelas orang di soku. Is bangun duku. Pertama, dia tapi elok no, wong alim baru. Tapi tiangnya tu, dia tapi elok. Kami ni, sebenarnya bangun duku. Orang no ceritanya pangeran titip ilmu terus wong ibu bule, sebenarnya tu kuku we. Ada nanti titip ilmu pangeran. Terus macam, yai mau sehati majoriti lah bil kairan. Jadi saya imafu mukhalafa. Agar gak pati yu fakih, yu rapati yu ridilah loro kabeh. Ya bah, siap bah, siap. Lho nggih to iki maksud, sak kliru-klirine wong alim, misale ahli Quran ngerti iki hari ki ikhfa. Nabi mau si Quran ngene iki. Kan tetep sesuai ilmu. Dina orang alim gak. Ya cuma maca Quran seragamnya sing apik. Seragam barang pakaiane. Ya ora iso ngaji kan. Okay. Akhirnya pelampiasane ini penampilan kan. Penampilan. Apa opo deh? Ora iso ngaji. Lha iki tetep karo kawan kan. Pemana sing gelem mulang. Pemana sing tambah ya. Wah, tambah apik. Kok sate terus. Kok ya komit tabi ul mursalin. Mursalin sapa? Ittabiru malaikatukum ajr. Tutup buku. Yo cerita akhir rasa tersinggung biasa. Dari katus tu dimu. Wa karihu ridwanahu ail amal bima yufah. Bata mau pengukur sobat taala amal itu ngamal yang ngake. Ampasi panotong iro sobat Allah dina ngake fi kulu bima kita tetap dalam hati nela dina marudon deloro. Mereka nyongko Allah yufija. Ing orang ngetok no sobat Allah. Wa adwanahum ing sifat tergine wong ngake. Ing sifat tergi tergine wong ngake. Ayu diru tegese ngetok no sob. Ayu diru. Ini di mari bingung. Allah yufija. Kan wonten an mas. Yufija itu nasob. Saya kira kena kemacet tafsirnya melok nasab apa rofa. Yudhiro apa yudhiro? Yudhiro. Oh cungun, nah yudhiro apa atafna kabeh Allah yudhiro. Padahal yudhiro ngetokno orala. Oh balik, balik. Nak mbak waca yudhiro berarti apa? Allah yudhiro. Padahal ini kan maksudnya? Yudhiro. Yudhiro. Ayo, rofa apa nasab? Rofa. Dayi-dayi ngelong-ngelong. Rofa menasab. Fa. Wis awune-awune. Nah, nah, sop yo menisan. Menisan ngene ya, am khasibal ladina fi maradun alla yudhiru aqdahu. Nah, rofa berarti Allah itu mesti yudhiru aqdahu. Yo sing ngene tengah-tengah yo. Nggih. Kak ning kitab-kitab harokatan yudhiru ta yudhiru? Jibro, jibro. Jibro. Apa yudhiru ta yudhiru? Yudhiru. Yudhiru.
Ya normalnya itu, ya ha ya tak terang no, tapi ya cukup pidato kembuletan. Pidato pokoknya cukup mau. Delok wajahku beda. Tekone pengajian beda. Padahal ninggal ibu loro. Ini loh anak pidato, tekone pengajian gak ninggal lo sing luwe wajib iku kan jajaran. Tenan ora sing luwe wajib ya ora usah teko. Iku jenenge wong alim iku terang no. Karena kan pengajian sunat, rumah ibu ning omah iku wajib. Haji. Barang terang nongol itu terang nongol sendiri kalau. Kalau saya ngisok dan ngumpat bujuk wajib. Kalau saya lanang ngumpuli bujuk wah tutup kok kan. Bisa apa wajib? Bisa apa yang surat? Berarti oleh yo oleh orang. Jojo terus nongol. Yudiro boleh yudiro. Ayo bener yudiro. Tapi yudiro ya apa? Nah bawa cewek yudiro berarti kutu kape mas. Kutu kape lah yudiro. Ngene sinau tenan bodho ni bayi-bayi. Aku goblok koyo ibu-ibu asli. Cuma aku nak maca mesti ana salah. Engko jagani sing salah iku ben ana kancane. Sing kancane gak tanggung-tanggung aku lho. Ngajari wong akeh. Aku tak eling-eling mbamun. Wis mbamun tak kenal. Ya nak maca kitab di bulan Bali. Kurin dijagal. Yasmalu, yasmulu. Ana cung-cung wong Jawa wae. Padahal jelas ning kamus yasmalu. Fatil mim. Iki bamen tebal Yasmulu. Mbok Yasmilu cung. Eh wis jenggah. Tak lanjut ki Jawa sing ngadung salah ku akeh. Wis mikir ekonomi mikir. Kok mau delok kamus iku terus piye? Lho aku asline ngerti tahqiqe yo diru ngerti mergo maknane iku nafine dibuah. Berarti istiqna. Heeh. Maknane ayla yukhrija iku maknane wis idhar. Ngerti banget anak iki kudune rofa ngerti banget. Cuma kanggo ilmu pas-pasan beryudiro yuk rija. Ngerti lah aku yuk. Nah jadi ya secara kulo ngoten iki nek dadi wong alim yo terus mentang-mentang. Mene kudu ngono. Iya semua ora ora persis. Nang kamus ngene ora usah ngono. Kowe ora rasane dadi wong kiye-kiye desa. Saham template iki bedak mana kita. Mulane bapak tau cerita piye Mas? Ono wong iki kisah nyata. Ih, kakek kutuku bapak atau tuh kakek uang elek badal bapak rasanya kenapa lo iya kok betul iya pulau ini mudin ya nangis pikiran nomad zaman dice itu cerita pulau ini mudin ya namun pikiran nomad pak kita kok ada rezeki mas bapak oleh guyur rabar Mana saya kis tujuh awal nak keserala, pokoknya mudin benti gaji negara, jauh sampai di gaji masyarakat itu, parpar pe gua elak lah misalnya. Kalau ni gua mudin sih, musuhi rano wong. Betul lah. Aneh mondo mas, saya kiriman. Aneh kalau saya ni dari dia, tak ini bapak, tak angen-angen, sakit. Mana sih kayak top batu sekolor zaman di mana di show kesunatan ini rata kong kayak di show lakon bedak mana kipan terus sekolor tekor tapi macet macet ya jelas macet aku tekor lakon itu lah mas mesti simbolnya mesti sakit jadi kalau nawaitan ada mulhudur yo terus kok is ajul mukmin ora oleh ngaget no wong mukmin wong meneh wong mukmin sing sakake mau selamat ya. Nah, di saya ono debat. Iki cerita nang kitab, kitab Al-Minhajul Kubra. Lucu ono cerita lucu. Wae cerita nang kitab mboten gawean dulu. Ono fikih tukaran mbek wong tasawuf, wong mursyid, tapi mursyid dhisik. Mursyid dhisik kan yo mursyid yo alim. Mbok mursyid iki yo menawa yo ono sing ora. Tukaran ya. Pas tengah-tengah wiridan. Tengah-tengah wiridan lagi asik. Langsung ngalime fikih teko. Wakedung, sengali fakir tak koi, keiva tak kulun, mana kupi, haram, kau is ajul mukmin, kau si wiridan tu ajul, orang tak tahu pas murid wiridan, mesti dia teko, cung ya Allah, terus cara yang tak tahu, bener aku tu muridku spontan, ya Allah, aku yang berhukum. Saya jadi pakai, saya ngelesnya pinter. Mursyid awah-awah, mursyid ya mursyid, ayo makhluk-makhluk, ayo.
akhirnya tetap gak rukun. Intinya itu, jadi menyatukan dua orang itu sepanjangnya sangat. Maksudnya itu, sekunanya kuno itu. Dan hilaf sidik-sidik, maka saya diberikan. Semalam ada dafuhin nasabah, itu dibadil lah, fasa dan silahkan. Untuknya wabi ya, nang-nangan sidik, rata cocok. Sidik. Nanti ngajak paten binaten, saya santet-santetan, ngajak fisik-fisik. Ya, yudhiru tak yudhiru? Yudhiru. Ya, sama ini. Am hasibah nonton yang kau sebalik di nama ngakai view kulu view tetap ngelmati nanti maro don teloro ala beri cengeng tau orang tau nopo awo awo aduh narum eng tergi tergi ne wong ayut hiru tekesing kok mesti nge tau nopo awo kesimpulane ku awo ku yut hiru ye kesimpulane kan his husbanuhum perkiraan mereka kalau awo layu kerja buat gunam kan salah perko prakteknya awo ku yut hiru itu yang benar, paham ya? Nah, bahwa wajah yudhira berarti semuanya harus kamu ulang, no? Berarti, ya? Am hasibal ladina fi kulubi marudun ala yudhira wa, no? Ala yudhira yudhira tiksingnya ta'ala sopa wa ta'ala ahkodahum ing bira-bira dirgini wa ngakeh dirgini ala nabi ngatasi kanyi nabi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin dan bira-bira mu'min istirahatin wa ta'ala. Thank you.